Sarapan esuk iki gawe telur dadar tahu putih. Nek sarapan iki gawene sing gampang-gampang wae. Micin, garam, tahune diremot, dicampur mbek ndoke kaya nek ngaduk semen kae, dicampur ngambek ajur. Iki tak tambahi rajangan lombok ijo ben ana pedes-pedese kaya uripmu sing pedes. Bar rampung kabeh langsung goreng. Aja lali gendine cilik wae ya. Dadi nek gawe sarapan ki sing simpel gampang wae ben cepet. Alhamdulillah semateng, tak tiris nesik ben rada anget iki. Kaya biasa, sarapan ki ya mangane sing akeh. 1 2 3 4 Nah, ben bakoh tekan jam 12. Oh ya cah lali, kemangi. Nah, iki wajib ana iki. Soalnya aku nganggo sambel terong pindang sing wingi isih kae tak panasi tak anget. Langsung wae. Mar kidang segondok dadar. Suapan pertama untuk kalian guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan. Suapan kedua kayak ikan mangi siang akeh. Suapan jumbo maut. Wah, enak jan. Pengen nambah karo nambah terus nak ngene iki. Wah, iki karo pindange sambel wingi padahal lho lah enake ra umum. Mantep tenan pokoknya iki. Ora ngiler ngene iki. Esuk-esuk kayak sing pedes nendiang. Wah, ger. Wes lap mbake. Nggih aja lo guys. Wes enak tenan men nganggo sarapan pagi iki. Wah, segere. Mantep tenan pokoknya iki. Wah, iki sego panteng centong ya. Entek 5 menit iki. Wah. Alhamdulillah, mantep lur.